warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini Mas Niki makan siang. Yo Dik yo. Makan siang. Berdoa lagi mang. Yo. Dia makan garingan guys ki. Mang ambek genom apa Dik? Nasi kuning terus ayam terus semangka. Oh, nasi kuning, ayam terus semangka. Oke guys, mangane ya kelas. Aku pengen coba. Semangka ambek kancaku. Oh. Jenenge Aris karo Fari. Aris nih. Ambek Fari nih. Agak dian buah paling. Iya guys. Delok iki. Enak prale. Enak. Iki guys, karo es susu. Kidekne nyuwun es susu, guys. Kon gawekno ibu es susu. Ki mama aku gak masak, guys. Soalnya isu untuk tonjokan loro, Pak. Untuk tonjokan konggone Jawa karo Banyuasin. Isuk mau aku yo wis sarapan tuku. Bojoku yo tuku dhewe. Pakku yo ning pasar, nek Pak kon pasar yo sarapan dhewe, guys. Tak kon mangan ki bocahe. Cuman yo maem. Person ki. Kan dolan ki, yo. Ana lan le nek maem le. Concap Pak Parang. Wis, guys. Kok lanjut maneh. Di sini ya. Lho, yalah. Seger, ki diudek sik le. Emang ora tau udek. Ya, di sini ternyata jagung. Wih, mantep ya, guys. Ya. Obat dicaisa iki. Iya. Ini jagung, guys. Jagung karo menyok, guys. Jangan dikei jagung matang. Saiki dikei mentane karo menyok. Ora ya jagungnya. Guys, alhamdulillah. Patang guys, lagi ya Allah. Patang sekali. Kurang dia patang ya Allah. Oke, sampai hutan ki. Terus nyabu karek istirahat sih. Sekali iki hujan maneh guys, sore iki delok iki. Mang wis terang, udan neh guys. Alhamdulillah tuh loh. Aku berenang banyu. Berenang banyu guys. Delok iki. Samane guys. Telung dino iki wis pokoke udan terus ket. Terus guys, telung dino iki ning kene. Mau terang terus udannya. Pokoknya telung dino iki udan terus. Astagfirullahaladzim. Yo nak gerak-geraknya barang ya guys. Nak gerak-gerak duduknya barang. Kadang nek udan terus kerja ya guys ya. Padahal harusnya kan bisa lagi guys nek lan iki. Musim buan yo musim udan. Yo akeh buan panen buan yo musim udan guys. Akeh sing hujan. Surat terang-terang guys. Aku dek bengi ku yo nganu yo jaga tak tutup jam 8 soalnya iku lho. Udan terus, mendek udane. Bareng ngono ku gak ono sing tuku dadine tak tutup iku guys. Iki kok nek gak ono sing tuku neh
Isih udan terus ngene yo panggah tak tutup awal guys. Untungnya dek bengi kalau Mbak Lita gak dodolan. Seumpama dekne dodolan lho mesti yo dekne langsung mulai. Soalnya kan yo gak ono wong liwat. Yo cing, aku untungnya dek bengi yo gak sida dodol jering ngono soalnya ya nek tamu. Iku nek wonge dodol yo kang arah dodol yo iki soalnya kan udan yo. Yo emang adanya buah tapi wis sudah buah ora gak ngerti aku guys. Soalnya emang ngajak bareng tapi aku gak melok. Kone yo. Yo ngenteni terang aku guys mulai. Ngenteni terang kok nek ngenteni Mas Riki. Nek maghrib. Ya wes guys, engko dilanjut maneh yo guys yo. Bilang apa? Iya guys, aku wis mulai tak tutup iki terus hari iki. Kok anakku kebab. Kebab daging, Dek. Itu yang rada besar. 10.000. Yo, nek nang Cepu kan 10.000 yang kecil ning kene 10.000 rada besar. Bilang apa? Halah. Kayak belangam, awakmu belangamen. Belangamen. Dan Ingko gawe Pak Gogot di dan tak gawe nami guys. Kalian gawe mie. Aku nyolong. Aku baru Gak warak kuwi. Gak warak. Piye? Mantap. Mantap ya. Mantap betul. Guys, ki walah. Duke ngeri. Tak Gogot mangan ki karo mie dek mang tak gaweno. Karo Dek Zen. Permangan kebab cek mangan mie. Muat dek perutnya. Alah. Nak berapa? Jos, mantap. Apa sih ya Pak? Iya. Ora yang nyai, HP-ne filter jelek guys. Ora yo. Coba dono kok. Di mini. Wah, endok. Guys, request Pak. Tak endok. Guys, iki mau ya aku unboxing konggone menurut aku guys. Aku dikei jagung karo menyok. Emang kan aku mulai perkara udan guys, gawe anak. Aku mbek bojoku mie, terus mari ngono kok anakku kebab. Saiki aku pada pasarnya belanja kowe yo guys ning pasar. Ya aku wis teko pasar guys. Iki wis terang jam 8 dek mau aku tutup tak tutup sik terus mulai pas maghrib nang guys. Diparani bojoku kok mencong ae. Diparani bojoku terus mari ngono. Dek mang ditane anu aku nukokno anakku kebab ya guys yo. Terus kan gaweno bojoku mie tak gaweno karo ndok. Dadine yo ning omah sik ngandani terang. Terang terus tak buka maneh guys. Iki wis terang-terang breng-breng. Terang-breng apa iki? Terus ya wis kita coba maneh. Lanjutno lek wau guys. Tapi ki sing dodol gak ono iki Mak Eko gak dodol iki. Peteng kene Mak Eko. Oke, suasanane baru udan. Iki wis lumayan wis lumayan rame iki. Apa jenenge? Wong lewat. Paling padha golek mam yo guys yo. Soalnya kan lek udan-udan ki ibaratnya iki sedangkan cuma amul lho guys. Terus iki guys. Lumayan guys, anak motor lewat iki ada. Soalnya wis terang benderang. Tapi yo wis sepi yo tapi yo. Tapi terus sepi yo guys yo. Ya wis guys. Kontennya cukup semene. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di subscribe, di komen, di like.
Lek seumpama HP ku brek-brek suarane yo mohon maaf ya guys yo. Soalnya yo ancen HP ku koyo ngono. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.